Sarapan, lak jiko sing akeh ben rusak, lak geblok kok. Aku mung golek godhong telo ser karo Mbak Ayuku. Kira ngabari apa Didit nyapo sampai yaine urung teko. Tibake tak tuwet iki apa Didit nyapo. Lah mbuh ngono tak ojo. Ya ya iwake lho, palmu lho. Wah, anu dideleh jero sik tutupi sego. Diduk dhisik kok. Yo wis. Manggine nanti yo. Wah, iwak iki mang ngarani iwak iki. Iki senengane es iki. Es teh. Teh opo iki? Dah mangan wis sing apa bapakmu ya. Mangan. Didit ya situ bawa es. Iya. Jangan enak. Kuwi lho, Jangan kacang, kan. kono jane mercon kok sing mesti. Kono ora ngono ni ora kawer-kawer. Bah, tenan lah kuwi lho jane mercon kuwi lombok tok kuwi. Dinen iwak nen. Iwak ya, kalau mongko jualnya anu jujur ya. Jadi sing kari dhewe ben oleh akeh kok. Jangan kau manglor ya. Mak, ora. Berarti mau gawakne nang. Bene ra bagian kene keri ya tekone keri ya keri. Iki nggawa dhewe iki. Wah, sawane abang lombok ngesore kuwi. Delok sawangane lomboke. Mangan kobar loro weteng. Delok lomboke. Bojomu lho. Kae tok, makan gawa sampai jungkel-jungkel kae. Heeh. Kanggonamu ya. Tangan blendir terus ngurep ning galengan kae. Kanggonamu. Lah ebah kuwi tenan ana kuwi. Bumbune apa ora panas lho. Sawangane delok ana lomboke ning ngesor. Kowe nang jajan ya, Mas? Wah, kok ngono kuwi ya ngono. Lah lah enteng ya peyok kaya Ngomongi kok. Lan, Lho ki ceklekne lho. Ini mangan adoh. Kapan bolo? Kari dhewe kok anu wis dhisik oleh Sekar. Kancil ben kari dhewe ben bagian akeh kok. Apa wasin iki? Bene timbangane anyep. Apa ya jam pas masak. Panjang lebu iki. Masa asin to? Kone sok kae lho. Jarane anu. Ngani urung. Iya. Sing enak ndase cil kuwi. Jangan lo, nah itu. Sarapan bolo. Itu wongkol. Gatel ngono ya. Heeh. Adam, lak mangan tongkol gatel. Laut-lautan ini Pak Nobratan. Apa? Oke. Enggak tinggal anu melu kabeh. Ngomong karo awar kang sendok era. Ini paling sendok langgo balik MBG kuwi. Kalau masak. Endak anu mek gur titisan lho, Mas. Wonge wegah ngisai. Digowongnya wis disayu jam. Buan. Bener. Mamamu tak isae yo. Bareng kembali. Segone iso kae lho. Dibareki. Kancil parki cil. Engko semaput mangan titik. Masa akan jemune. Ora. Aku ya kok disanding. Darane cetil ya. Ditunggu. Aku yang lirik ditunggu ae ya. Ngomong enggak gagelasan. Ning kono. Endi? Lah di.
Apa ditinggal? Ora nek ketas. Gone jenenge ora tetek. Ora Dikurangi tumbuh. lho. Bilang ya. Wah, anu dikurangi ya. lamuke tasik segone telas imbuh malih ngono. Jane mbok dit. Lah iwak aja lho. Anu kucum. Tangan. Kucum. Tangan Mas. Gatel yo. Lawo ku ijek. Lah iya. Tangan korek. Dino kek koromo. Karo. Mulai awak sore kon jualan 3 kilo kalau ngono kan. Tahu. Tahu. Enggak bulan Sapa? Aku moco. tangan ora tau cepat. Wah. Tangan bulan ora cepat. Tadi pada kan Doyan. Oh, dah. Ora doyan, Raduyan. ora doyan. Aku ora oleh kamu. Apa? Neni. Aku tahu tuku pas tinggal lewang. Tinggal lewang bisa Saya ya. gendel iki seneng ngombe. Kita enggak ada. Dan Aku batuk, jangan tiru-tiru. Aku yo raduyan aku. Ambune. Timbana Cek. sing wedhe kedopo to. Coba. Bang Anu, rumah sakit to kuwi. kepala bisa. Nah. Sakit nih. Gaji. Mas baca aja. Dokter gizi. Kepala makanan ku ya. Lah iya. Nah, pensiun. sapa? Kalau bojone cek rob. Kepala makanan. Nah, Ini ngitung kadare bayam. kadare. Engko masak apa? Masa ngirim uang anu pola. Jangan korang gitu gare tenagane kuat anggitmu piye. Ini kolak atas. Heeh. Mau legi kok asine ora Ini ini jangan dikata ini legi to. Apa ki ketuane masakan. Nek ngono ki nggih ora tau diwehi jenenge wi geblokane masak ora diwehi lho. Lak ngono kuwi ora oleh, micin barang ora oleh. Kuwi masak iki banyu. Jegur anu lho, kecap tiram kuwi lho. Saus tiram kuwi lho. Iya, susah leo. Ora tak jam. Sudah wis itu. Besok disuka. Karena saya besok harus beli anu. Mbak Bu mbak apa. Gak pitik-pitik cekel rong kena. Mahal gak pitik ibu. Di sini toko panganan ke rumah sakit kok. Ya pitik Jawa, Pitik Jawa. ya kan? Enggak. Tapi kan kokohan ke rumah sakit. Oh, alah. Lemu-lemu. Kan nandi mantarana. Wong ngono ndak tau turu lho. Terus iki sesuk ape anu apa wis didelok isik. Kalau ora enak mau ngarani suwe. Anu tukang ngelokne Pak To ketularan. Ada orang ngelokne Pak Jadis. Lah kowe elek tak tukone es lho. Es njaluk. ya. Yo. Kuwi nggo dhewe. Aku malah ora jam. Iki nggo dhewe apa wi? Nah iki tak sih muas Nggo dhewe apa cewek? gang kacang. Wah, iya. Pak rene iki nggo jajan ning omah. Tahu timbane dilokne kok supri. Apa tuh? Asing. Ya tenan madang supri ya cekuwi ning tas ngono kuwi. Nentas ora ditokne mangan anu dhewe.
ngurusi dhewe ora diurusne kancane takne apa piye ya Dhewe kan lek dhewe ngono ora masalah lho kancane oke lho. Jangan korong dari tero. Ini karo Ngono wis golekne kowe idam korong gitu kan. Gini rope korong wisan. Jarakne tero. Ojo ngomong permen sik lho, sarapan sik. Mandar ngomong permen lah, sarapan sik lho. Saya kan.